Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur. Yahdillahu li nurihi may yasha'u wa yadribu wahul amsala lin-nasi wallahu bikulli syai'in alim. Allahu nurus samawat. Allahu te Allah Ta'ala iku nur samawati iku zat sing marai padange pira-pira langit. To zat sing marai wujude pira langit wal ardi lan sing marai wujude bumi utawa sing marai padange bumi. Ai munawiruhuma tegese te Allah iku zat sing madangi samawat lan ard. Allah madangine bisamsi kelan anane srengenge wal qamari lan rembulan. Masalu nurihi utawi perumpamaan nure Allah. Ai sifatuhu tegese uti sifate nure Allah fi qalbil mukmini. Ing dalem atine wong mukmin iku kamiskatin. Iku kaya dene miskat. Kaya dene bolongane jendela. Nek iki kuna maknani kamiskatin iku kaya dene bolongane jendela. Fiha kang iku tetep ing dalem miskat misbahun utawi lampu. Sing al misbahu kang utawi lampu iku fi zujajatin ing dalam kaca. Iya utawi iki, iku al-kindil iku kendil, manane lampu sing dipasang teng kene kereta-kereta ning kene kereta kencana apa ki mriki mana. Lentera utawa kayu lampu kuno-kuno lho sing dipasang teng njaba, gedhokan jaran ngoten lho sing napa? Lenteng nggih, sebab bangsa ngoten niku. Ya tapi makna niki iso salah, atuk salah. Mergo ki saiki nyontokno iku listrik. Dadi mulane makna iki kathok salah, muga-muga napa salah. Dadi makna iku kadang apik salah timbang bener. Kula wis diwarai carane bodoni dadi kiai wis diwarai kula. Terus kiai Jawa paling akeh bodoni ning makna. Dadi omah ning dhuwure unta iku bahasa Arabe haudat, napa? Haudat. Ning Jawa iku ora ana tapi kiai Jawa sok maknani sekedhup. Wong barange ra ana kok ana bahasane. Nah, iku kiai Jawa. Dadi omah dhuwure unta basare napa? Haudat. Kaya watini, wetini ora ana. Tapi kiye jare maknane lan wet elo iku. Kiai ini takok elo napa ya ora roh. Lah akhire dadi musibah suatu saat muridé maca watini lan wet alu. Padahal alu sing didamel numbuk pari niku. Lah akhire kiai ini mau salah. Mbah nggen kula kok alu, Mbah. Padahal kiai kira maknane lo, lah ya wet lo kena digawe alu, Cung. Dadi akhire wis pertamane bodoni suwe-suwe ya tambah parah. Nah iya suwe dadi tunggale ana santri anyaran ngaji manani wal jaradi lan lawang. Dadi bareng ngono Mbah gen kula kok walang. Lah iya walang sing ning lawang. Dadi walang sing ning lawang. Tapi pancen makna gandul repot. Kula dadi kiai bolak-balik cang ngaji sorokan albedota ing anduk. Waduh. Ora jenenge kondok. Tulisane anduk mek ndok ku ning pose. Dadi kiai pengalamane pun macam-macam dadi sembuh ngono dadi anduk mek napa? Ndok. Alu mek napa? Elo. Lane kula muga-muga makna kiai kuno niku salah. Pokoke gambarane nur saking sempurna itu kan cahayane iku bercahaya. Di balik cahayanya itu ada kaca-kaca yang mengandung unsur cahaya. Tapi nambah manani lampu apa? Lentring napa? Napa? Sentir kurang seru, ketoke tetep mosok nure Allah trimo ngono. Lane kula donga salah iku maksude iku kula ndek kepentingan mosok nure Allah trimo. Ente.
Mulane guru kula. Dadi jare kiai-kiai sing radi modern kados Mbah Mun, kados bapak niku sering tersinggung nek ana mubalek ngomong fastaftah Jibril. Jibril yo bukakno langit, terus langit dibuka kret. Jare kiai-kiai saiki mosok cah pintune langit koyo omahe kiaiku. Iku wak pring dibuka pintune sapa? Mosok. Lane bareng kunci swarga digambar kunci terus dari cah saiki remote wae remote. Mosok kunci swarga jek napa? Klotakan. Lah iya maksudnya nak Miftahul Jannah kan iki kira digambar kok kunci. Padahal kowe ora iso bayangno kan mosok saiki modern nganggo remote kok ijek nganggo kunci napa? Gembok maksudnya klotakan. Ya muga-muga salah nggih makna sing nentokno muga-muga napa? Salah. Kula yakin kula nggih salah ya. Dadi makna iku tetep penting tapi kula yakin salah. Karena kalau kita ndak yakin salah, mosok sinare Allah mau trimo ngono. Penting. Mosok kunci swarga klotak-klotak kan. Kan. Tak pikir ora ngoten, wonten sandine lah. Angger raine serai mukmin ngoten terus otomatis bukan. Tapi nek raine meragukan ngono. Berarti file ra iso maca. Itu lha nggih kira-kira gambaran mulane makna iku wis salah. Kados wau napa miskat napa makna wau napa haudat napa haudat. Lah makna salah sing dadi musibah nganti sakniki niku maknane kepithing. Mbah Mun ngaramno kepithing, Mbah Zubair iki ngaramno kepithing. Kiai kajen rata-rata ngalalo kepithing. Kula cek menangi kiai-kiai alim kersa musyawarah. Kula niku menangi Mbah Turehan, Mbah Maimun, Mbah Sahal kersa musyawarah. Bareng kula menangi. Kula tesih junior tapi menangi. Jadi termasuk kewan haram niku ora. Napa ki wis bahasa Arab kepithing niku? Saroton. Jarine sampean saroton. Saroton ning muen termasuk kewan haram. Nggih. Nah saroton dimaknani kepithing berarti melok haram. Lagi iki sing duwe kepentingan kepithing halal maknani saroton gak kepithing tapi mbah yuyu mbah jangkang pokoke sing mlayu ning segara buanter gitu. Napa niku? Mboten napa? Jingking. Ah dadi kiai kajen maknani jingking nek sing kiai ngaramno maknani kepithing. Kula cek purun riyen Basul Masail dereng pensiun kula riyen purun musyawarah fikih. Nasib kula niku ya nasib apik bae ora ro. Kula riyen terkenal alim fikih ngerti-ngerti sakniki dadi wong Quran dadi alim tafsir. Tapi saged kula. Walhasil bareng debat riyen ora ana munjit warna. Niki kasuse munjit. Munjite mboten warna, kitab kamusé mboten warna. Delalah kepithing sikile kurang sitok. Gandeng gambar kurang sitok. Sikile pinten ta kepithing? Pokoke kurang sitok. Wah, wae walhasil terus kiai sing darani ora kepithing alasane, "Wih, sikile kurang sitok." Delok ning gambar. Akhire Mbah Mun duka. Mulai duka kula cek eling, pas duka iku cek eling bahasa Arab tapi itu. Lausu wirol kalbu bisalah sati arjulin akultum innahu hiru kalbin. Umpama asu digambar sikil telu, apa terus gak asu? Adi umpama asu digambar sikile telu apa terus gak asu? Wong perkara sikil sitok ilang. Kula nu sering-sering darakno musyawarah batu. Wong sepuh-sepuh sering darakno. Mulane kula pinter debat perkara sering-sering darakno. Nah sing lucu terus kasusé sinjab. Sinjab niku cara kiai mriki bajing halal ta haram? Cara umume kiai kene. Bajing sing mangani wit klapa ya? Apa? Haram. Nak magelang halal. Kadane. Tiap daerah iku beda. Naruhe halal kabeh tenan. Lah akhire nek ora percaya takokno lek Lukman. Iki sareng lucu. Nak sing darani halal. Nak kan kewan-kewan Arab itu kan ndop kawok Arab kan. Engko nak sinjab sing halal ya bajing Arab. Mergo kuwatir santrine mangan bajing. Bareng ning munjid sing gak warna gambare bajing padha tikus. Munjid sing gak warna kan kamus terbesar munjid iki sing. Lha iku nek sing ra warna gambare sinjab ambek Fa'run niku padha. Podo-podo koyok nopo tikus gak warna masalah itu gak warnain. Nah suatu saat kiai sing ndop iku kawok Arab
Paham ya? Sinjab ya bajing Arab, pokoknya anggar sing halal-halal ku Arab terus. Suatu saat ana lafat-lafat sing kiai ini gak iso maca. Muridé sing guri udah kurang ajar. Mbah Arab malih, Mbah. Ya ada wangkel, anggar sing halal kok Arab terus. Jadi jelas ini kan menonton dua kubu kan. Nak ngene wong darani haram. Muntilan. Dari beda-beda tiap daerah beda-beda. Wong kula ndek kanca kiai pegane mangan bajing. Ya alasane halal iki, Gus. Sing ning mujid iku tikus. Dadi repot kaya ndop ku ana kiai sing manani kawuk. Mergo ning gambar persis kawuk. Kula tanglet sarjana-sarjana Al-Azhar, ndop iku ya pancen persis kawuk sing teng Mesir. Padahal ndop termasuk kewan halal. Tapi kiai kan kuwatir nak santrine mangan kawuk. Apa cara mriki kawuk iku? Selira apa cara? Biawak. Nah, saiki tak bedheki. Keyakinan kiai kene biawak haram kan? Haram. Tapi nak manani ndop Arab. Dadi akan buat ndop lan kawuk Arab. Mergo ning riwayat jelas ndop halal kan? Hadis sahih ndop halal. Tapi ning gambar persis kawuk. Tak takono bocah-bocah Al-Azhar. Ndop yo kawuk iku, Gus. Tapi sampean wani. Santri mangan kawuk, ya ora wani, Gus. Akhire manut ndop lan kawuk Arab. Wah, Arab terus. Aku mulane nak manani pinter bodoh niku kula wis dilatih bodoh niku. Perkarane nggih, kadang bodoh niku penting karena nggih nggo ngelah-ngelah niku wau napa. Dadi ben wong santri ramangan kawuk ndop kawuk Arab. Padahal kene dhewe mosok ning Arab ana kawuk. Kadang ning ati ya mamang. Mosok ning Arab ana bajing ngono kan maksudnya. Dadi nganti sakniki nak kepiting ku pollingnya kayaknya mayoritas akeh sing yakin halal. Mergo enak itu terus koyo ilang. Tapi kalau alal hak nganti sakniki saya eling-eling man kepiting ku ping pira gara-gara disuguhi tiyang. Tapi kalau guru-guru kula tepakan duwe sanad sing ngaramno. Dadi kula termasuk nasib elek kula nu. Tapi mau saya hentikan nasab apa sanad haram itu mergo kanca-kanca kula nu udah biasa mangan apa? Kepiting, bahkan kebanggaan karena kastanya kan tinggi ya kan mahal ya. Wah itu repot. Kalau nanti rebukan bagi kajian sing alim-alim, cara kiai sarang niku haram, nak cara kiai kajian. Lho iku enak Gus. Mboten halal tak haram, pokoke enak Gus iku. Mulane Senawawi Banten niku Senawawi alime ngono sering dinyek. Senawawi Banten sing aran tafsir Munir sering dinyek. Perkara ndekne fatwa iwak pindang nggih sebagai iwak pindang, iwak sing ditumpuk-tumpuk. Cara mriki iwak napa? Iwak sing terus digodhog niku. Ah niku kan gedene sak menten nggih. Gedene sak menten termasuk kabir. Itu kalau kabir antarane telek mbek daging kan kudu dipisah. Padahal dengan dipindang telek mbek apa kan dadi banyu. Iku Senawawi kan darani haram mergo napa? Teleke campur. Lagi Jawa biasa mindang mangan. Akhirnya zaman Senawi sering disek teng Jakarta riyen. Nggih digojlong. Mumpun nambah Mas jenengan wong alim lah nak ngaramno mboten anut kula. Dadi akhirnya terus kinai digojlong. Nak dipisah iku nak terus teri sepundi Mbah. Perkara Mas iwak teri lho sing cilik-cilik lho. Iku nak bedeti piye gitu. Tapi kula gadah beberapa guru yang ndak pernah mangan nus. Mergo alasane tintane niku najis, tapi alhamdulillah semua santrinya ndak ngikuti ya. Akhirnya yo sesuai anak dhewe ra anut, alhamdulillah terus kalah sing madzhab-madzhab terlalu ikhtiyat niki tersingkir. Ya kula alhamdulillah syukur madzhab-madzhab ngoten iki tersingkir. Lah iku pentingnya ngaji. Sakjane wonten khilaf, dadi kados madzhab Senawawi itu ya mungkin benar. Nak teleke napa iwak sing gedhe iku harus dipisahkan karena yang halal kan daging iwak kan bukan teleknya. Ambek batangnya iwak, tapi kan bukan telek tetap telek. Telek pitik tetap najis kan. Meskipun pitike halal misalnya. Lah itu ada solusinya. Solusinya itu semi intikal madzhab. Menurut Imam Ustukhri Rawayani, bahkan orang Syafi'iyah, Rausul Makul itu tahir. Rausul Makul apa? Tahir. Dadi agar dagingnya suci, telek suci. Wah niku barokah tenan madzhab niku cara kula. Lah kula sering di santri tukang ternak ayam, niku nak salat niat resila yo saronge mesti kena telek ayam. Omah kulon biasa digo dolanan ayam. Kula anggar ngresiki ora tenanan. Anggar bojo kula protes, aku wong alim ra usah mbok kandhani ya perkarane. Lah nak ngresiki tenanan yo kesel tenan.
Jadi kadang-kadang santri ku tak omong, "Cok ngurus buak ambek tisu aku wis." Ya tapi ngomong fikih kono ra wani nyual kula. Nek terkenal ngalim kan wong ra wani. Ya mergo kula intikal madzhab nak rasul makul napa? Tahir. Ngerteleke barang suci otomatis melok suci. Lah nggih berarti nak iwak suci sak teleke sak pindange kan suci. Mergo sing disoal Syekh Nawawi ra teleke iku menyampur nak wis nak digodhog. Mane jare dia Syekh Nawawi angkatan buyut kula. Golongane Raden Asnawi niku pernah buyut lho kula. Mergo mbah kula nu namine Hafsah buyut kula namine Hafsah binti Maksum bin Saleh bin Mbah Asnawi Ageng. Syekh Nawawi napa riyen nak alim-alim tiyang kudus Raden napa Asnawi niku menangi Syekh Nawawi sinten Banten. Niku pernah buyut lho kula. Mau niku bedino debat mbek gurune. Angger stok kepentingan Indonesia ndekne bela wong Indonesia. Lah Syekh Nawawi tenang ae ndek urip ning Mekah. terus perkara welut nggih ngoten. Welut iku wong Jawa iku ya Jawa tak kulul hayahe wong Jawa mangane napa welut. Iku ya korban munjit gak warna. Wah, welut itu digambar ning munjit gak warna padha kabeh. Lho, lah ning munjit diterangno kalau wong Jawa pokoke iki panganane wong Jawa lah. Akhir ulama Jawa tiap ning Mekah ya Jawa tak kulul hayahe wong Jawa mangan napa? Lho, dadi korban gak warna. Dadi welut digambar ning munjit gak warna. Ulo. Lah wong Jawa senengane mangan iku. Wah, akhire ulama Jawa fusak perkarane mangan apa? Ulo. Jadi ulama Jawa fasek-fasek perkarane ulo. Kira ana ulama alim wong Madura ngarang kitab jenenge Al-Belut. Ora ora bahasa Arabe welut jenenge apa? Al-Belut. Dikarang bahasa Arab. Karane gak trimo dekne darani ulama mangan apa? Ulo. Tak dudono silsilah gak tahu mel. Lane nak maknani ya kadang hal-hal yang kita ndak tahu iku atuk salah. Ya atuk napa? Salah. Muga-muga salah. Makna nure pangeran kok trimo koyo napa? Lentir napa? Sentir. Muga-muga salah. Kok wong sakniki kecenderungane nyontokno iku listrik. Mergo gambarane termasuk iku nak kena angin iku gak mati. Ya listrik mek sentir kira-kira ya parek. Parek napa? Listrik. Sembah kono muga-muga salah. Ora Qur'ane sing salah, maknane kan iki masalahe maknane iku maknanine lho. Napa? Maknane. Ya al-kindil iku sentir wal misbah iku asirat lampu ail fatilah. Tegese sumbu. Napa namane fatilah mriki niku. Misale sentir terus ana kaine sing diurupno niku napa? Sumbu ki. Al-maqudatu kang den nyalakno. Wal miskatu te miskatu at-taqah iku dalan sing nerus tapi wiru nafidah kang ora jebrol. Jadi nerus tapi ora 100% ya kados. Jadi tiang Arab nak damel lampu kan iki tembok ni lho dikrowak nek cara wong Arab. Tapi ora dikrowak nganti jebrol, terus lampune disalap jero, paham nggih? Lha iku jenenge tokoh wirun nafidah. Ya kados lampu-lampu listrik sing ditanam teng tembok ngono kan mboten jebrol total toh. Namung dikowaki, cara Jawa napa? Dikowaki. Ail unbubah tegese unbubah nggih wau jenis lampu sing ngoten niku wau fil kindil ing dalam kindil, ing dalam wau sentir. Ya muga-muga salah kula bolak-balik muga-muga niki salah. Pokoke ora ngono cara kula. Mergo terusane ayat kan ngeten, az-zujajatu ta kaca iku kana kaya-kaya sedene zujajah wan nur tegese lan nur fiha ing dalem zujajah kabun. Iku merupakan lintang kaya lintang duriyun kang banget padange. Lah saiki lintang mbek sentir mbek lintang mbek listrik mirip ndi? Mboten saiki sampean tak bedheki. Nur wau kan kaya lintang. Saiki lintang padange kan kaya ngoten. Padange lintang mbek sentir mbek listrik mirip ndi? Listrik. Mosok padange lintang padha mbek napa? Sentir. Iku lintang kemukus. Mulane kula darani makna sentir muga-muga napa? Salah. Tapi ya ben zaman iku ora ngono listrik ya ben maknane ngono monggo. Ai mudiun kang madangi bikas ridal diriun wa dhamiha duriun minat dari kan duriun. Wonten sing tesih ngangge hamzah, wonten sing pun di napa idhamaken di takhfif ngangge ya. Bima nadaf iklan maknane nolak lidafihi krana nolak kabeh ulama ing peteng. Wa bidhami halan kelan dumae dal wa tasdidil ya durriyun kaukabun durriyun mansubun tegese dinisbatno ila durri maring mutiara, maknane ailulu tegese mutiara. Tu qadu kaukabun durriyun tu qadu yu qadu tawakkodan maknane paling kathah kira atem mriki. Kang den nyalakno apa durriyun
Ail misbah bil madi tegese lampu. Bil madi lan fil madi ka annahu kaukabun durriyun tawaqqada nggih sebagian qiraah napa tawaqqada berarti redaksine fi'il napa madi. Wa fi qiraatin bimudhari'in. Bimudhari au qada yuqidu mabniyan lil maf'ul nggih. Yuqadu bitahtaniyah. Niki qiraah asab nggih. Au qada yuqidu paham nggih? Dimabnekno majhul maf'ul dadi napa? Yuqadu bitahtaniyah. Wa fi ukhra tuqadu bil fawqaniyah berarti qiraah pinten tawaqqada yuqadu tuqadu paham nggih napa tawaqqada yuqadu tuqadu bil fawqaniyah lan titik dhuwur ai zujajah tegese kaca wau min sajaratin saking wit min zaitin tegese saking napa minyak zait min sajaratin saking wit mubarakatin kang den berkahi zaitunatin kang bangsa wit zaitun lasarkiaten yora terlalu nempel arah matahari wala hurbiaten lan yora terlalu adoh sangka matahari. Jadi sarkia maknane syurukus samsi, hurbiah maknane dekati gurubus samsi. Bal bainahuma balik ning daerah sing ora terlalu wetan ya ora terlalu kulon. Nggih kawasan Sam niku nak sing iki masyhur iki kawasan Sam niku. Fala tamakanu mongko ora kongang minha sanging kabeh apa harun apa adem wala bardun lan ora apa harun panas wala bardun lan ora adem mudira ini kang bahayani karune. Ya kadu meh-meh apa zaituha apa menyake ikilah napa wau zujajah. Meh wae menyake tok iku yudi iku madangi apa zat. Dadi unsur sing dadi minyak wae ndadekno padang. Jadi gamane semua unsur itu mengandung sinar. Walau lam tamsas sunar senajan orang gepok ing zat ora menyentuh apa narun apa geni. Mergo li sofahi krana bangete bersih zat. Nurun ala nur utawi wong mukmin tenan iku titenane nurun ala nur. Utawi cahayane mukmin, utawi cahaya bi ing dalem zat iku ya ala nurin ing atase cahaya meneh binari sebab anane geni. Lah wa nur wahi utawi nure Allah taala hudahu tegese petunjuke Allah lil mukmini maring mukmin. Iku nurun iku cahaya ala nuril imani nambahi ing atase cahaya kang ya iku iman. Yahdi nunjukna sapa Allah linurihi maring nure Allah. Linurihi maring nure Allah dinil Islam nure Allah ya agama Islam iku. Man ing wong ya sau kang ngersakno sapa wae iman. Wa tribulan ge conto ayibayinu tegese gawe conto sapa Allah al amsal. Ing pira-pira perbandingan dinasi maring manusa takriban kelan kira-kira li afwahim. Li afhamihim maring fahame wong akeh. Liya tabiru supaya gawe itibar sapa wong akeh fayu minu mongko dadi sebabe gelem iman sapa wong akeh. Dados ngoten nggih kula niku pun ngaji kalian wong alim-alim kathah, maca kitab nggih pun kathah. Dados kula warai iki sirine makna Quran ngeten nggih. Jika ada makna Quran yang terkait fisika atau matematika atau apa saja, iku yakinkan bahwa itu pendapat Anda. Kula baleni nggih, kula ngomong nang ngarepe pangeran iki kula tanggung jawab. Nah, ono ayat Quran sing terkait fisika bisa dibuktikan sekarang juga di zaman akhir. Niku kudu mbok maknani sesuai keyakinan. Tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Kowe yakin iku makna sing cara kowe, tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Jadi misalnya mau Allah dawuh kan al misbahu fi zujajah. Zujajah itu tetep maknane mau kaca tok. Kula baleni, kula kan apal ayate nggih. Misale jelas nggih al misbahu fi zujajah. Zujajah maknane napa? Kaca. Kita sepakat kan zujajah maknane napa? Kaca. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun yuqadu min syajarah. Lah, makna fatilah ku dawuhe mufassir. Makna umbubah nggih dawuhe mufassir. Dadi akhire dadi makna sentir ku gara-gara mufassir. Paham nggih? Eling-eling nggih. Dadi umpama iku keliru ora kelirune Quran, kelirune mufassir. Jadi riyen ulama Kudus. Jadi walhasil ini kula cerita. Mari kula cerita teng mriki bingung nggih. Nek etika wong Jawa cerita ora oleh nyebut jeneng. Nek etika ahli hadis jeneng kudu disebut, nek ora dadi hadis majhul. Paham nggih? Kula baleni ya, nek pendapate kesepakatan ahli hadis, nek cerita ilmu kudu jenenge disebut. Nek cara etika Jawa, nek sing nyerempet-nyerempet miring iku ora oleh napa disebut. Jadi di Kudus itu pernah ada perdebatan kiai ini alim, gurune ya alim. Tapi muridnya itu ketoke luwih alim banget. Sing gurune yakin wong munggah bulan itu ora mungkin. Zaman Armstrong, Karen Armstrong ini sing munggah bulan pertama sebentar. Neil Armstrong ya. Neil Armstrong. Zaman kula cek alit. Tapi kula alit lah anake kiai putune kiai dadi krungu-krungu perdebatane.
Ora mungkin. Nabi Muhammad sing kekasih pangerane munggah langit kangelane koyo ngono mbek Jibril. Apa meneh iki wong kafir gak mungkin iso munggah bulan. Wong bulan ning langit sab keempat. Wes duwalil. Jare muridé mungkin. Pokoknya mungkin. Jadi gurunya mendalil Quran, dalil hadis. Muridnya tetap mungkin. Suwengi debat. Bareng debat mulai bar Isya sampai jam 3 ra putus. Suwe-suwe gurune kaku ati mbek mutung. Pokoknya cara aku ora mungkin. Nggih pun Mbah nek cara jenengan gak mungkin. Alhamdulillah ampun putus nih. Lu kok ngenyek aku. Lha iki tapi kisah nyata. Oh iku mutawatir ning antar kiai. Kowe ngenyek aku ya. Mboten, Mbah. Pokoke nek cara jenengan ra mungkin pun kula setuju. Nek sementing cara kula tetep mungkin. Akhirnya gurune balen, "Wong ajak debat lah." Mboten pun taslim niki pun bener. Jenengan muni cara kula niku pun bener. Jenengan muni cara kula wis bener. Cara jenengan gak mungkin, cara kula mungkin. Lha nek kowe wis taslim kok mulai mau debat, lho masalahe jenengan muni cara Allah. Padha ra roe kersane Allah, Pak. Ora kacer. Urip kok ora kacer. Dekne mau muni ra mungkin menurut Allah, menurut Rasulullah, men dalil Quran, dalil hadis. Lah iku kula sing ra trimo. Ora mesti nek cara Allah ngoten, jenengan yo ora ro Allah. Padha ora roe. Lah nek muni jenengan cara kula mboten napa-napa niki. Cara jenengan ra mungkin, cara kula mungkin. Lah dalam hal ini semua ulama sepakat bener muridé. Karena zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau sering benar. Kalau ulang-ulang ya. Zaman Sayyidina Umar Sugeng ketika beliau sering benar, tiap keputusannya itu sampai dikultuskan hadza hukmullah. Ini hukumnya Allah. Akhirnya Sayyidina Umar duka pidato la taqulu hadza hukmullah wa qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah bilang ini hukumnya Allah, tapi bilang ini keputusan Umar. Karena kalau benar bisa keputusannya Allah, kalau salah biar tetap keputusannya Umar. Betul. Ada beberapa keputusannya Umar yang diyakini salah terus dirubah. Bahkan zaman Umar cek sugeng. Sing masyhur ge masalah hajariyah, masalah yang miyah ning bab napa faraid. Dadi ning bab faraid itu ngeten, pokoke tak terangno nggih. Tak terangno gambarane. Ning bab faraid itu lucu. Pokoke nak sakik, dulur sakik iku asobah. Paham nggih? Tapi nak dulur li awladil malah furud min dawil furud. Suatu saat ono masalah dulur li untuk warisan sakit berhubung asobah. Malah untuk warisan. Akhirnya si orang tadi nyoal, "Ya Umar, halla abuna kana hajaron mulkon fil yammi." Atuk bapakku anggap ae mati di watu sing dibuak ning segara. Dadi bapakku ora ono gunane. Terus Umar jangen-angen, "Iya ya ono bener e." Mergo nak akhun sakit, iku berarti yo tetep duwe akhun li Nak akhun li ora mesti akhun sakit. Saiki bapake dibuak wae. Nak bapake dibuak berarti mau dihitung li Walhasil Umar Syekh Sugeng pun menangi. Oh iya, sodakta kata Umar, sodakta. Intinya gini ya, apapun hebatnya ulama, Anda jangan pernah bilang itu hukumnya Allah. Dalam hal istihad loh ya, dalam hal apa? Istihad. Karena bisa salah. Mulane muridnya mau muni. Lah itu zaman Nabi Sugeng ketika Sa'd bin Ubadah jadi pemimpin nggih ngoten. Jika Anda perjanjian sama orang kafir, maka kamu jangan pakai nama Allah. Pakailah atas nama kamu. Karena jika perjanjian ini dilanggar lebih ringan karena hanya atas nama kamu. Tapi kalau atas nama Allah, kalau dilanggar itu berat. Sehingga mulai ketika Nabi ngendikan itu jadi mentalnya Sayyidina Umar sampai jadi mentalnya sakniki. Semua ulama niku kalau masalah istihad jangan pernah bilang itu hadza hukmullah karena nanti ngatasnamakan apa? Tuhan. Tapi muni ini keputusan saya. Ya kadang ketok salah. Iku lho sing nyata nggih min alakin Rasulullah gadah trauma tenan. Khalaqal napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kulo gadah pengalaman ketika jadi tim tafsir, ini nyata pengalaman saya. Pak Quraisy Shihab itu min alakin itu ditafsiri zigot. Zigot itu semacam jenis, pokoknya wong Arab itu bahasanya kholaya. Jadi mani, sperma itu ada sekian ribu zigot. Nah itu yang berhasil naik ke dinding rahim, itu dianggap zigot yang sukses. Terus ini nanti janin, jadi embriologi yang jadi apa? Janin. Yang enggak berhasil naik di dinding rahim nanti hilang. Nah, hasil zigot ini naik, terus ada yang menempel. Lah menempel itu bahasa Arabnya aliko ya'liku alakon. Nah,
Sehingga orang-orang dokter modern di Al-Azhar, di Syria, di mana-mana maknane min alakin zigot sing menempel. Kiai kuno kadung maknani segumpal darah. Wah iku nak ning Mesir Al-Azhar diguyu, segumpal darah kluron. Dadi guyonan segumpal darah iku dadi apa? Karena menurut teori medis dalam proses embriologi itu tidak pernah melewati segumpal apa? Darah. Mulai sperma itu nggak pernah mengalami segumpal darah untuk jadi apa? Janin. Makanya kalau sampean baca terjemah saya di SUI itu alak itu ya tak maknani sesuatu yang menempel. Mergo apa maknani segumpal darah wis kadung kula nanti diskusi sama pakar-pakar tafsir seluruh dunia ra trimo Indonesia. Lah zaman Said Ramdan Al-Buti Sugeng niku murid-muridnya kula surati kan kata sing kanca kula takon-nakokno zaman Said Ramdan Al-Buti Sugeng. Ya beliau akhirnya cerita, saya pernah tanya dokter muslim yang soleh, apa betul dalam proses janin itu ada segumpal darah? Mereka tertawa-tawa. Yang ada itu kholaya, itu tadi semacam zigot sing nempel. Enggak ada proses segumpal apa darah. Nah, sehingga kalau Anda maknani min alakin itu segumpal darah, itu makna Anda jangan nyalahkan Quran. Maksudnya kalau Anda itu paham ya? Quran hanya bilang alak, segumpal darah itu sampaian sing maknani kan, paham ya? Karena secara bahasa ya mungkin loh. Aliko ya aliku alakon, pokoknya sesuatu sing nopo nempel kados teng alfiah wa ulqatun hasilatun kan ulqah sesuatu sing nempel. Kula ki nate dibantah ki, berarti jenengan tentang Quran. Wong ning Quran jelas Gus manusa digawe saka segumpal darah. Aku hafal Quran ra ono kata segumpal darah wis omong. Sing ana khalaqal insana min alaq. Endi Quran segumpal darah endi gak itu. Lah itu kadang klirune kita sing nentang makna segumpal darah darane nentang Quran. Padahal ana ning Quran lafaz segumpal darah. Ya kira-kira gitu. Tapi kula gadah khilaf, gadah alasan luwon. Saya tetap setuju sama kiai-kiai maknane segumpal darah. Karena dalam balaghah itu sah saja ngomong dengan jenis, misalnya ruhin diciptakan dari darah, ruhin diciptakan dari tanah. Artinya jenis yang ada pada ruhin itu darah, atau jenis yang ada pada ruhin itu ada unsur tanah. Tapi kowe aja tahu di keyakinan nak manusa digawe lewat proses segumpal apa? Karena kita tahu kan awalnya sperma, terus dari sekian ribu zigot yang bisa naik ke dinding rahim, yang jadi nopo janin. Nah itu contohnya kayak gitu. Mulane muridnya ini kita anggap pinter tenan. Bareng jam 3 wis kesel. Pokoknya cara aku ra mungkin pun mbah niki pun clear niki pun clear. Yang penting jenengan apa muni qala Allahu taala niku. Akhire masalahnya mau dibuang. Ternyata perkara ini sidik-sidik dalil qala Allahu taala. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Dadi aja geman kedarani wong nentang Quran. Jarang nak wong Islam. Nak nentang maknane Quran mungkin mergo subjektivitas mufassir. Nggih subjektivitas doang. Mufassir, mau macam-macam. Kalau nanti disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki, nggih kula kan sering surat-suratan be ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, mergo sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-garane iku wae disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal ndak benar, itu ndak boleh. Apalagi Wahabi, gedenge pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane peprai tapi kula ra kulino napa prai. Kula kemarin kan saking Masjid Aqsa terus ngajine mundur, tapi insyaallah untuk bulan depan kula tanggal 21 napa 22 tetap ngaos sing ngaos Februari niki mulang kodok mulang napa kodok. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sak Indonesia, ora trimo sak Jawa sak Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Dawud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku di bojo kan. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nak kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku. Delala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Repot to.
Ya tapi bojomu 99. Ya tapi ra ono sing koyo iku. Nah, hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Walhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sab pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal ataka nabaul khosmi istasawwarul mihrab idakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ora usah bebo kaget ngene, pokoke aku iki ndek masalah, putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagho ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tusdid wahdina ila sawais sirat. Wes ora usah bebo kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula, duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kula dhe sitok wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah wis dolem banget. Wah sentai dolime jare Daud. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum 'ala ba'din illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa qalilum mahum. Wah iku wis dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolim. Sing ra nglakoni iku wong saleh-saleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolim, yo dolim tenan, ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lah iku ra aku. Lah iku mulai wadon Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'am. Wah, anak dekne langsung sujud nangis. Masyaallah kok dicontohno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Enggak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula niku kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, itu mulai apa saja itu. Mulai terjemahan Jalalain iki Misbah Kiai Bisri, wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Hasan sampai milik Hamka, sampai milik Depak, sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca, iki kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak ruhin wis kaduwen cara mlayu men watu. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil ahadits. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot men. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara pengiran ku sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe rawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Padha nek ya menak israr roh iku aja muni hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arifin. Kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusannya Umar. Nak menawa salah, iso direvisi. Paham ya? Nak iso salah, nak menawa salah, saged napa? Direvisi. Paham ya? Tapi gini wau, malane wau makna sentir wau, nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau az-zujajatu kana kaukabu. Lah dhisik agar zujajah iku sentir. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik sik iso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik sik iso konslet. Hidayate apa ora iso napa? Konslet. Kan kita ndak pernah tahu. Pokoke maknane kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoke cara aku gak mungkin. Ya pun Mbah pun bar niki pun clear nih. Ngenyak aku terus akhirnya debat terus dilurus.
Paham gitu? Aja geman muni debat muni hadza hukmu. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad, itu boleh beda. Lho nggih ada cara sampean dadi ulama ning kutub ura kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ura kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mledheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek wektu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ana, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup terus, Mbah. Lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyek mbek ulama Arab. Indonesia kok akeh wong alim, mergo Indonesia dilewati khatul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah, gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha diliwati khatul istiwa. Dadi ana zalatis syamsu, ana gharabatis syamsu, ana talaatis syamsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahasa apa saja. Terus sering ngene ra ono. Mulane adiru aklud waladina liman la aklala. Mulane kula nate ditangkleti niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islami. Oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nak sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kulo nanti pas umroh 2009 terbang dari Jakarta, saya ingat betul saya terbang itu jam 1 siang dari Jakarta 2009 kulo umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam. Berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kulo kepengin buka, misalnya poso Ramadan kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih, kalau saya sudah puasa jam 1 untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1 2 3 4 5 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam. Landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso tak kebala wa minna minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang wis 10 jam cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nek nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam isik. Jam 5 ning Arab Saudi. Lah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestine nak jam 11 dekne kan dijek butuh poso 7 jam ya. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbang ngetan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enake ra dadi pakar. Nak kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen iku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Arane tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora rapati roh. Aja sampe gede guru roe makmur ra makmur wae donya niku bener-bener. Wah tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Wah jenenge wis surup yo buka. Jenenge rong surup yo ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak.
Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamanya Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam, rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo kakuati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan iku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangitan. Wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan apa ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan. Tidak ada arah. Dan saat ini jadi masalah. Lah anak anten niku udah anut konsensus. Nak adate ngulon yo ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada napa? Enggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat bola itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestinya madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno, perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dia madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Lah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahul muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi, dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak, mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat, terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si Profesor Falaku kemalingan. Kemalingan mlayu ngene maling mlayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas mlayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepingine ku mangkel profesor. Ilmu kok rupete ngono. Kan ndek mangkel ilmu kok rupete ngono. Lah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon mbek madhep ngetan kan sama. Wah iku kan ngrusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Nggih ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala, nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Ndekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya.
Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Iki kula terpaksa nyebut jenenge wong kliwat ae. Ada ning hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andekan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum, al bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Yo ora pokoke gak roh kabeh yo tak had. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau enggak ada saksi 4 sing roh langsung enggak bisa diterima. Sudah. Wong iku mulai nabi ne wong akeh ya. Nabi ne wong akeh ngendikan lucu. Sahabat-sahabat itu dingendikan ngene. Kula cek apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Ya saiki semeneng ae jeng delok anake wae. Ingka nak akhalal ainen, nak mripate iku akhalal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Akhmasas sakon. Wentise ngene, sakon niku napa cara mriki? Gares niku nggih. Terus khot lajas sakon. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokongnya ini. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakwen. Detail. Nak ngono tenan fahuwa li Syarik bin Sahma. Berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadi Nabi. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dinikah entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak? Gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu rame di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti, ya waris. Kalau enggak, nah, itu menurut saya tidak bisa. Asal enggak ada bukti nikah, tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi enggak anti ilmu. Itu hebatnya Rasulullah SAW. Jadi hukum be ilmu itu benten. Kalau balin malih, hukum be ilmu itu secara sains kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu, itu meyakinkan anaknya si A. Tapi itu tidak bisa merubah hukum. Nah, itu hebatnya Rasulullah. Yang ngendikan hukum, tapi yang ngendikan ilmu. Paham ya? Itu Rasulullah. Yang ngendikan hukum, yang ngendikan apa? Ilmu. Nah, tapi kita kan nggak secerdas Rasulullah. Mulane ngendikan hukum saja. Misalnya sholat, yang nganggo hukum, pokoknya orang Indonesia itu kudu madhep ngulon. Titik. Lah nek nganggo ilmu, bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, ya kacau dah. Jadi hukum harus fauqal ilmi, hukum harus di atas napa? Ilmu. Mergo kena nuruti sains niku ora ono bare. Nggih, napa ora ono bare. Jadi iki pentinge ngaji, terus kowe aja geman muni sithik-sithik dalil qala Allahu taala wa fil hadis sahih. Masalah iku makna sing salah iku napa? Mana? Mulane wau terus akhirnya muridé bareng muni. Pokoknya cara aku ora mungkin, bareng muni cara aku itu langsung muni. Alhamdulillah perdebatan ini selesai. Jadi ternyata dekne mau bantah mergo gurune sithik-sithik qala Allahu taala. Lha iku sing mari muridé ra trimo. Pangeran udah dicangking-cangking. Mulane kula nak jenengan pokrol bodoni mboten kula lurusno sing kan ra wajib iman dadi. Kalau sering tentang jagungan nonton yang fatwa hukum ra bener, Gus kok gak mbok lurusno. Kan ra wajib iman, jadi ben wis no. Kan kita tidak harus percaya kan sama orang itu. Nah kecuali dia nemuni menurut Allah begini, itu tak bantah. Pangerane wong akeh dekne kok ngeklaim. Paham? Jadi makna wau jelas ya, jadi makna napa? Sumbulah napa kendil napa iku maknane mufassir ya, lagi-lagi iku maknane napa? Mufassir. Nurun ala nur yahdi nunjukna sapa Allah awale nurihi maring nuri Allah dinil Islam ing wong yasa kang ngersakno sapa ing man. Wa dribulan napa gawe ayi bayin utek se gawe
jelasno sapa Allah al-amsala ing pira-pira perbandingan linasi maring manusa takriban krana marekno li afhamihim maring pira-pira fahami annas li atabiru supaya gelem itibar sapa annas fayuminu mongko gelem iman sapa annas wallahu ta'ala fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dat sing pirsa wa min hurane setengah sangisek ndurful amsali utawi gawe pira-pira perbandingan to gawe pira-pira contoh fi buyutin ing dalem pira-pira omah muta'alikun bi yusabbihu lafat yusabbihu alati kang bakal teka Adina maringi izin sapa Allah antur fa yen to den angkat ayatu azuma tegese den mulyakno wa yuzkaro lan den sebut fi ing dalem buyut apa ismuhu asmane Allah bi tauhidi lan ngesana Allah yusabbihu maca tasbih bi fathil muwahhadah wa kasriha yusabbihu ay sholli tegese salat lahu maring Allah fi ing dalem buyut bil wudu ing dalem wektu esuk masdarun bi makna hudawat lan gumaknane pira-pira esuk ayil bikri tegese ayil bukri to bikri sami niki wektu esuk wal asal dan waktu sore al asaya tegese pira-pira waktu sore mimba dizawali sange sause surup lingsire srengenge jadi kitab Arab diwaca ning Indonesia ya ana zawal nak diwaca ning kutub ya opo lingsire apa srengenge sapa sing maca tasbih sapa rijalun pira-pira wong lanang fa'ilu yusabbihu tilafat rijal fa'ilu yusabbihu bi kasril ba lan kasrul ba wala fathihalan ing atase fathai ba naibul fa'il tilafat rijal dadi naibul fa'il lahu tilafat yusabbihu warijalun tilafat rijalun ku fa'ilun fa'il fa'ilu fi'lin iku fa'ile fi'il muqaddarin kang den kira-kirano yaiku jawab soalin dadi jawabe pertanyaan muqaddarin kang den kira-kirano ka'annahu kila kaya-kaya diucapno ngene man yusabbihuhu man iku ta sapa yusabbihu kang maca tasbih sapa man hu ing Allah dijawab napa rijalun terus niku paling enak terus ben gak ruwet maknane nggih ngoten mawon wong-wong apik titenane sapa rijalul latulhihim wong apik iku wong sing latulihim kang ora ngalahno, kang ora ngilhakno, kang ora ganggu ing wong akeh apa tijaratun apa perdagangan. Ai sira tegese tuku. Wala beun lan ora jual beli. Wong apik iku wong sing gak tau kalah ambek dagangane, ambek jual beline ang zikrillah saking eling nek Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi saiki sing melarat lah ya lali pangeran repot saiki. Wong sugih lali pangeran alasane jelas ngurusi mobil, anak wong larat. Kula nate maca hadits kursi niki ngenyek wong melarat ya ngenyek wong sugih. Kula percaya mek hadis niku. Yabna Adam. Mata tasgholubi. Kae kapan sibuk mbek aku iku? Kowe nak melarat sibuk golek maisah ya lali aku. Nak sugih ngurusi donya ya lali aku. Kula maca hadis iku, wah mriyang tenan yo. Mong kabeh kok keliru. Dadi Allah dawuh Yabna Adam, cek eleke kowe iku. Nak kowe melarat sibuk golek dhuwit ya lali aku. Nak kowe sugih sibuk ngurusi dunya yo lali aku. Terus kayak kapan ngurusi aku? Bener jawabe kapan-kapan. Repot. Kula nu ngumpulno al-hadis al-qudsiyah termasuk hadis qudsi sing kula waca niku wah matekno wong tenan. Pancen kurang ajar tenan. Saman rekam saat ini wong melarat-marat yo lali pangeran tenan. Khayal, fantasi, barang macam-macam. Mereka mau saat ini ruhin. Yo ngono mikir. Engko sing sugih mbok rekam. Yo padha. Dadi sing melarat sibuk golek maisha, sing sugih ngribuk noto. Terus malah dewe pangeran ya Ibnu Adam ke kapan ngurusi aku. Nak tak paringi melarat kowe sibuk goleki maisha. Nak tak paringi sugih sibuk ngurusi dunya. Terus kapan ngurusi aku? Kira-kira jawabane ke kapan-kapan Gusti. Parah guys. Lagi latul hihim tijaratun wong apik iku wong sing ora sibuk dagang ya ora sibuk jual beli. Ora sibuk, ora nyibukno ang zikrillah saking eling ning Allah taala wa iqamis sholati lan nglakoni salat. Khudifatin buang apa ha iqamah ha ila fatiqamah maksud tak niku takhfifun. Takhfifan nggih napa takhfifun? Khatfu ha iqamah. Wae sampeyan ana alif gak? Takhfifun apa takhfifan? Nah takhfifun berarti ya digawe mubtada nggih. Khatfu ha iqamah utawi buwa ha ila fatiqamah iku takhfifun niku napa? Ngrengakno nggih maksude wa iqamis salat boten wa iqamatis salat. Wa ita zakati lan maringi zakat. Ya khofuna wedi sapa ngakeh yauman ing dina sing dina mang tata kalabu kang molak-malik tatoribu tegese ora anteng fi ing dalam yompo alqulubu pira-pira ati wal absaru lan pira-pira peningal dadi wong apik mergo wedi ning hari iku ati molak-malik saking panike minal khofi saking wedi la alqulubu te molak-malik ati ku benan najati antarane selamat wal halaki lan rusak. Lawal absaru te molak-mali mripat iku baina nakhiyatil yamini baina nakhiyatayil yamini wasimali
Antarane milih jalur kanan wasimal lan jalur kiri. Dadi sampeyan kena kiamat itu kaget tenan. Moro ndi? Jebule moro kiri. Waduh. Mulane enak sing melok toreko jadi digandeng mursite. Padahal yo akeh sing bingung juga ngadepi kiamat tetep bingung kabeh. Lan aja geman nggih wong ra ndek hafalan Quran aja geman nggih. Masyaqul hulah sampean kudu hafal. Kok paling ra pantes disiksa pangeran niku ati sing ana Quran. Mun anjenengan ngandel kula. Pokoke paling ra pantes disiksa pangeran niku ati sing beto Quran. Quran niku kalam wah niku qadim. Barang qadim ra iso disiksa mbek malaikat sing hadis. Malaikat iku makhluk. Mungkar nakir iku makhluk. Gak iso dene nyiksa barang qadim, ben kualat. Mergo Quran niku qadim. Mulane kula setuju. Mulane wis kulhulah, tapi masalahnya nak kulhu gak berkeringat lho masalah. Jadi kan masalahnya kan gak tantangan. Jadi apa ya cukup ngono lho. Ya muga-muga napa? Cukup. Tapi nak sing jelas ana riwayat sahihah pancen tabarok. Nggih sing wonten riwayat-riwayat itu tabarok. Terus zaman Nabi Sugeng itu ada kuburan sing ada sahabat dengar di kuburan itu ada terbaca surat tabarok. Ternyata si mayit ini terima kasih mergo pas sampai disiksa mungkar nakir karena dia orang nakal itu surat tabarok datang. Mulane darani surat Waqiah nggih sebagian nama besar barang napa Al-Waqiah sing jaga siksa. Al-Munjiyah sing nyelametno saking napa siksa. Walhasil mungkar nakir itu pas wade nyiksa surat tabarok itu keluar. Ya mungkar nakir kamu mau apa? Ya mau nyiksa orang ini karena dia nakal. Ya tapi masalahnya saya di situ, saya di hatinya dia, saya sudah mencampur baina mukhihi wa admihi wa asbi. Satu tubuhnya dia itu ada saya masalahnya. Ya tapi masalahnya prosedur aku kan nyiksa dekne mergo nakal, tapi masalahnya aku ning jero ne. Lah nek kowe wani, aku iki kalamu oke nak wani, aku ya ora wani nyiksa kowe. Tapi kudu nyiksa wong iki, tapi masalahnya aku ning jero. Ya disebut mukhajah bantah-bantahan. Lho ini tenan sampeyan waca teng tafsir Ibnu Katsir banyak lah yang. Walhasil akhirnya bantah-bantahan terus gak putus. Ya sing akhirnya lapor ning pangeran. Lapor malah muka nakit sing tersangka. Gusti niki lho tiyang kurang ajar, makhluk niki lho kurang ajar. Wong kula teng atine tiyang niku kok badhe nyiksa. Akhire mung karane takoki pangeran, "Oke kok nyiksa karep piye? Mergi tiyang nakal, tapi iku kalamku." Akhire surat tabarok, "Ya Allah, nak pancen mungkar nakit tetap nyiksa tiyang niku. Jangan pernah saya termasuk mingkalamika. Saya aduk hapus sangka Quran." Wah, ya ora iso kowe kalam wah qadim. Mungkar nakir sing diamuk pangeran. Wah, itu menggembirakan betul. Kowe iku tabarok, aku 114 ya. Wah. 114 napa? Surat. Lah riwayat kulhu ayo digoleki niku. Salahnya kan lebih familiar, lebih. Tapi sejauh ini yang tentang itu surat nopo? Tabarok. Sebenarnya saya sebagai ulama juga nyari yang apa? Kulhu untuk solusi bersama. Tapi mau riwayat digawe-gawe kan. Tapi kalau di Jawa Timur sudah mulai kulhu populer. Istilahnya al-ataqah as-somadiyah. Nanti wonten sing Jawa Timur gitu nggih. Nek ana wong mati kan diwaca napa? Kulhu ping pira? 4.000 pinten? Apa 10.000? 100.000. 100.000 tapi sing teko iku mbok dicekeli uncap. Lah nek sing ra anake ra keluargane ra santrine tapi gak dijiwai to, Ki. Cewekel buak napa? Wong kula nate nekani ngoten niku sing guri-guri. Lah kok sak gegem kesuwen kok serasa anak kadang. Kurang ajar ya. Nah masalah ngoten kula setuju madzhabe Bapak. Bapak kula niku zaman abahe kabudut namine Bandur Sam, bapake kabudut. Niku wasiat kan macakno kulhu ping 4.000. Niku diwaca piyambak mbek kula. Mbek kula, nggih nek kula kalian Bapak. Alasane nek diwaca wong liya iku hak terus ngurakute akeh-akeh terus nang bar. Maksudnya jupuke sak gegem-gegem terus. Ya jenenge ora dijiwai to. Diwaca piyambak kalian Bapak. Nah cara kula ngoten nggih, soal ngaji wong akeh ya wong akeh, tapi anak iku kudu maca dhewe. Aku yakin jenenge ora sanak ra kadang tetep wong tae padha berkate padha wis tetep gayane 100.000. Sampeyan yakin 100.000? Nggih nek cara kula nggih ngeten mawon sing jelas ana hadise tabarok iki kan isih ana umur beberapa saat lah isih ana. Misale sedina sak ayat tabarok pinten? 30 nggih.
Nggih, 30. Mergo hadise nyen sorry. Salah sunah ayatan fil Quran. Jadi Nabi memang menyebut sampai 30 apa? Ayat. Kula seneng debatin. Jadi malaikat pas digoswan pangeran ndekne malah sing tersangka. Gusti ini lho kurang ajar, wong kula teng jero dapat dituduki. Wah meriang malaikate. Jadi malaikat yo kena digertak. Iku sing mau tabarok tok. Bayangno misale sing ngapal 30 juz. Dadi jurus tabarok wis ber, men sing lah kula cek golek riwayat kulhu. Sebenarnya kula hingga detik. Ya tapi nak kapan-kapan ketemu tetep tak ulangno teng mriki. Buka-buka ketemu wae, buka-buka ketemu. Tapi kula nate maca hadis Mas kula nggih mun ribuan. Dereng kepangke. Nggih kalau alata kawasomadia itu ada tapi nggih niku wau diwaca pinten lho? 100.000. Nak sing teko tiyang misale nak tiyang ra tokoh sing teko pira bene? 50 to no, kudangan nak mboten tokoh. 100. Nak 100.000 berarti sitoke maca pinten? 1000 rasa anak ra kadang. Wah. Enggak meyakinkan. Urung nak maca mbek gremeng. Wah, tambah ramanti. Nggih apike iku anak kandung nggih. Nak tengene hadis-hadis nyolati mayit itu sing apik nak padha-padha mungkin anak kandung. Mergo dongane luwih napa? Tenanan. Tapi nak teng mriki kan karena adatnya sopan sama kiai kan kiainya. Dadi ajane asal anake saged ngaji sithik-sithik ngoten cara kula nggih, anake minimal pernah. Riyen pas bapak kapundhut itu mas saya nggih rawuh danten, tapi di antaranya itu ada yang saya imami sendiri. Kula ngimami. Memang aturannya kalau kesunatan nyolati napa mayit, kalau anaknya bisa kan imame iku anak. Mergo asfaqulahu luwe welas. Nggih to nggih masih ora cocok lahu omahe doyan warisane napa? Doyan tetep niku lah tetep. Lah ya nak cara kula setuju bapak iku pas Mbah kapundhut iku wasiat kulhu ping 4.000 niku diwasi mbak kalian kula. Meskipun di acara ngaji bareng ya ada yang baca banyak, tapi beliau baca sendiri alasannya lah ya hak umur anake ya paling macane ya basa-basi sak kadare. Ya mau vote par. Mesti sak gegem sitok ora kok sak gegem. Paham nggih? Kula percaya dadi nek sampean wedi siksa akhirat niku paling gampang ya hafal Quran. Nek ra iso ya tabarok. Nah kalau ra iso itu sedang dicarikan sing napa kulo sedang dicari-cari yo napa sedang napa dicari-cari. Mergo kuwi wau kula percaya betul lah napa hadis Kanjeng Nabi tentang Quran kan enggak mungkin kalam inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Dadi Allah ora bakal nyiksa ati sing ana Qur'ane. Ya karena nanti lan sampean tangklet nek ana ngapal Qur'an Gus tapi berdua penggaweane nakal. Niku ndelalah pas sampai mati niku lali. Pas dekne ngandalo Qur'ane lali. Mulane rugi-rugine umatku wong sing hafal Quran sak ayat atau rong ayat atau hafal kabeh terus lali. Karena ini menjadi masalah kan. Pas sampai di gua andalan hilang. Jadi kalau gue ning luar negeri dalam gue paspor, pas dicek hilang. Nah mulane sing hafal Quran sing silang-ilang saiki iku warning peringatan iku. Wah ora iso mbok andalan. Mulane apale kudu nganti mati. Mulane termasuk dosa gedhe wong hafal Quran lali. Maksudnya ora sekedar dosa gedhe kerugian besar kan nanti kan gak iso mbok gawe senjata. Mulane kula niki tahadus pine mat. Kula nate khataman Quran fi salat. Nggih sak urip-urip kula nggih pisan. Itu sekitar 6 bulan. Jadi satu hari itu 2,5 lembar istiqomah. Karena kalau maca kaya Ramadan kan kebanteren to nggih. Nak Ramadan kan khataman kan satu hari 1 juz sih. Berarti 20 rakaat itu setengah rai. Nggih. Sinten? Serai nggih. Tapi macane kan mesti kan awur-awuran niku. Menang bar nang wis. Wis mulai macane kan bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal muzammil qum laila qalilan sawa in kusminu qalilan usita ali waratil qur'ana tartila inna sanuki alika qaulan sakila inna nasyata laili asatu wa tawa aqamu gila malaikatilah kan bingung. Macane waratil qur'ana tartila tapi kok digebut. Nah kula mboten nate jajal niku pertengahan mulut mboten salah niku. Nggih London macane nggih London tenan.
Misalnya maca bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka wa fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Mandek. Nek ora paham anane nggih kula mandek. Itu sekitar 6 bulan. Saya masih ingat betul sarung yang saya pakai baju iku lho karo bojoku. Dek nak aku mati, nak kepeksa mati ning omah terus kowe eling. Sarung iki pendem. Tak nggo neror mukan nagrawi ngomongku ya guyon. Iso piye Gus? Ke sarung iki tau tak nggo khataman Quran fi shalat. Tapi ketoke yo wis wedi tanpa sarung iki wis wedi perkara ada yo wis iku. Ini bukan keangkuhan, yaitu tadi karena mungkar nangkir itu makhluk, Quran iku qadim. Barang qadim ra iso tersentuh barang makhluk. Mulane Kanjeng Nabi PD, Allah gak mungkin nyiksa ati sing ana Quran. Maksudnya Quran iku barang qadim. Tapi masalahnya nak bakat disiksa delalah iku ape mati. Lali. Padahal cuma dites pangeran jan kon deres. Kena apal waca. Meriang kan? Lah, umpama ana hadis kulhu, kemungkinan lali kan kecil. Nah ini sedang dicari. Wah, ana surat Ali Imran wis meriang tuh, sudah tengah-tengah. Apa meneh An-Nisa sing guri-guri pisan. Lirijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun terus mandek. Mungkin yen Gusti. Golek musaf ra ono ning kono kene ra ono. Dadi dites. Mulane ngendikane ulama kena kepengin sampai sowan pangeran Quran gak lali zaman ning donya tau semaan ning ngarepe pangeran. Iku ngatamno Quran fis shalat. Memang fatwanya semua ulama. Akhirnya Imam Syafi'i tiap satu malam ngatamno Quran fis shalat. Wala wal zaman kiai-kiai hafid ra iso iku terus ngatamno Ramadan. Tapi masalahnya kan digobot niku wau. Digobot wis ngerti lu Quran ta tirana sanuki alika orang sakile nasyata laili asatu wa apa mukila innalaka fin nahari sabhan tawila wa krisma rabbika bukrata wa asila. Malah nak sing nyemak semaan didekok gurine tok. Kabeh wong nyemak ketatok kowe kok iso nututi tak delok gurine Gus. Lah kula niku anake wong hafal Quran, kula gek cilik kula sering semaan kula mboten purun semaan juk tuwa niku gek cilik kula sering. Batin wong iku utun kok iso bedak tak takoki, "Mbah kok saged bedak?" Tak delok gurine, Gus. Ayat pojoke lho, agar sing gurine padha ya. Wah, parah. Lah pangeran nyemake ra ngene iku masalah sampeyan. Dadi jeng ben nak sing tenan apal iku dites. Lah niku dawuhe ulama-ulama, nak kepengin somben sowan pangeran yo wani disema niku tau khatam fis shalat. Mergo awal taqarrub ila Allah maca Quran iki peringatan go hafid-hafid iki. Awal taqarrub maca Quran niku fi shalat. Kula baleni malih. Dadi nak Quran sebagai hukum iku dadi hukum fikih. Tapi nak ta'abbud tilawah iku fi shalat eling. Mulane qumil laila illa qalila. Dadi awal Quran tilawah digo taqarrub iku kudu napa fi shalat. Awale lho. Mergo napa qumil laila illa qalila. Nisfahu awingkus minhu qalila. Qumil laila artine salat apa sekedar dersan? Salat, mergo ayate terusane inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai laili wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatum minal ladzina wa wa yuqaddirul laila wan alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Dadi iku asbabun nuzul iku nabi diwajibno maca Quran fis salat. Akhirnya nabi gak kuat, mergo kakean, terus akhirnya dibagi-bagi. Terus era Sayyidina Utsman, beliau khataman Quran fi sholat tiap hari. Sak rakaat itu khatam Quran. Jadi Sayyidina Utsman itu tahu dinyak sahabat. Mergo nak witir sak rakaat. Sehingga sahabat yastahkiru amalah. Witir kok sak rakaat. Normali witir kan 11, 9, 7. Paling afdol pinten? 11. Ditambah rakaat Isya nggih 13. Terus jare bojone, kowe ora roh witire Utsman sak rakaat itu ngatamno Quran. Wah, terus sarokaat tapi ngatamno Quran. Dadi mulai bar Isya tet nganti subuh. Dhisik ora ana kiai jagongan ora ana. Saiki alhamdulillah kok tren. Paham ya? Terus nak imam sing paling pas spoiler mulane Imam Syafi'i manfaat ilmune nganti saiki dhekne nirakati ilmune iku tiap hari khataman Quran fis shalat. Kula yaumin. Imam Bukhari nak Ramadan ping pindho, khatmatan fil laili wa khatmatan
finnahar. Mulane Imam Bukhari populer nganti saiki barokah ndekne nirakati Bukhari khataman Quran niku khatmatan fil laili wa khatmatan ora ana sing ngundang. Ya ora ana sing nyalami template. Ya wis pokoke mbek pangeran. Ya, tapi sing semaan yo apik ae. Di bang sing ora payu malah repot. Malah ora tau deres to masalahnya. Di kula golek-golekno lah menawa suatu saat nak menawa suatu saat ketemu hadis napa kul. Ketoke nak niku seterlah ngarepe pangeran mboten lali nak niku. Nak kul lali ya napa? Kebablas. Kula nak kul lali eling critane bapak. Kula niku riyen nak teng sarang Rois Fathul Muin. Dinyak mbek bapak. Kowe Rois lah lebih terkenal ngalim fikih lah. Kowe ora ngarep iso jawab pertanyaanku. Fikihmu gak lengkap. Kula riyen sempat rontok tersinggung piye to maksudnya bapak fikih gak lengkap. Jebule bapak nu sering guyon mbek Mbah Mun mbek kanca-kancane guru-guru kiai-kiai. Fikih cara kula mboten lengkap, Mbah. Beliau tahu ngalami kejadian imam Jumatan niku maca hal ataka haditsul khasyiyah wujuhu yauma idzin khasyiyah amilatun nasibah. Iku makmume iku muni subhanallah. Subhanallah. Akhirnya diganti sabihisma aja muni subhanallah. Akhirnya diganti kulhu. Mosok kulhu kok salah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, subhanallah. Karena makmum ndak punya solusi untuk mengingatkan. Akhirnya wong sing wudu rong salat, urung maca Fatihah. Ternyata salah iku urung maca Fatihah. Jadi langsung maca surat. Lah tapi fikih kan gak ada solusi kan nak ngelingno kon. Subhanallah. Akhirnya pikirannya imam iki surat panjang menawa aku lali. Akhirnya terakhir diganti kulhu kan. Udah diganti kulhu aja. Subhanallah. Lah akhirnya kan makmumnya gak kesulitan kan. Piye solusine ngelingno? Lah akhirnya sing ra salat terang-terangan. Urung maca Fatihah. Ya wis akhirnya maca Fatihah. Aku larian dibedai bapak, ada cara kue piye? Maksudnya makmum, sing makmum be sholat itu cara kue muni piye? Lah selama ini imam kalau bedelingno subhanallah iya nak terima salah ringan, nak salah berat ninggal apa? Lah itu pentingnya diskusi, akhirnya ngerti ya ternyata ada yang kurang juga. Mau soal ataka salah, wajar kan? Sabihisma salah wajar, kulhu lho cek. Salah subhanallah. Dia semulai panik imam. Wah, mosok maca kulhu salah. Jole, urang maca apa? Fatihah. Akhire maca Fatihah lancar. Lha iku ana kiai liya sing nyeletuk. Lah niki rada fiktif nah sing iki. Iya iki nak trimo lali Fatihah. Nak kejadian yen kula gak ngono. Imam tuwa saronge tuwa. Sujud suwek. Ya perkara ta. Makmume muni apa? Subhanallah, sujude ditambahi. Wong wis suwek. Lah wis suwek ketok malah men tambah sujud. Sarong itu. Lah akhirnya solusine piye? Sarong ngembeda, Mbak. Dadi nak muni subhanallah tok kan mesti pikirannya apa sujudku kurang. Tambahi sujud meneh kan. Ije dielingno subhanallah, tambahi meneh. Ya tambah pertunjukan to wis keliru. Ya akhirnya gelem ra gelem ngomong, sarunge suwek, Mbak. Wes akhir. Astagfirullah terus lagi. Lah ini PR bagi kita. Kita ini hanya punya solusi nak wong salate salah, nak wong lanang subhanallah, nak wong wedok keplok. Iya nak ngono tok masalahe kan ana sing butuh penjelasan. Cara kowe piye kan hukume piye? Nak cara kula wis diomong suwe. Anggap aja ngomong 5 salahatis apa? Salat. Paham ya ngomong apa? 5 salahatis salat. Anggap aja. Wah situ muga-muga nak Fatihah pancen kisah nyata nih. Nak sing tambahane ra roh kula. Lihat sia supaya bales hum ing wong akeh sapa Allah ahsana ing bagus-baguse perkara amilu kang nglakoni sapa wong akeh thawab tegese ganjarane mah. Wa ahsan te maknane ahsan iku bi makna hasuna kelan nggo maknane husna nggih. Ahsana amilu ay husna ma amilu. Wa yazidalan nambahi sapa Allah taala ing wong akeh min fadli sange anugerah Allah. Wa ta'ala yarzuqu ngreseni sapa Allah man ing wong yasau kang ngersano sapa ing man biwiri hisabin kelan tanpa hitung-hitungan. Dadi Allah nak nyukani rezeki tiyang tanpa hitung-hitungan. Yuqalu den ucapno pengene fulanun yunfiku biwiri hisab.
fulan wong iku nak ngekeki dhuwit wong liya tanpa hitung-hitungan wasi tegese banget oleh ngekeki kelonggaran kanau kaya sedene wong layah sibu ora ngitung sapa wong to layah sabu ora ngitung sapa wong niku sami populer iki mudorek yah sibu to napa yah sabu mak ing perkara yunfiku kang nafakono sapa manhu ing mawalam